Adem dalam mimpi
Lah pripun to Mas? Biyen-biyene piye? Kok kowe nego-negone ninggalne aku. Sing wis ya wis Mas. Wis tetekan. Padha. Berarti wis tak doli kabeh. Keboti kowe malah tuwa. Aku ngeboti liyane.
Kencana wungu lho. Nggih. Bayu. Bersama Kencana Wungu Campur Sari Indonesia. Ada Bin SM Audio juga bersama Next Round. Luar biasa, matur suwun. Hembung siro ngemani ing ati
Betul gini. Ati sing tenan endang dirokan sira ora kuwi contoh bangsaku ganteng sliramu kok cuek bae sing piye lho Mas Dirun. iya Dek Lala Sing wis ya Mas. sing wis ya wis sing urung ayo dilakoni Nah, maju ke depan. maju ke depan mundur ke belakang Belakang.
golek